Enco. Lur, saiki wis tekan desa Taman Sari. Desane wong sing nggo kaos IKS ini. Saiki aku arep goleki omahe, Lur. Arep tak goleki omahe ning endi? Nah, aku sisan nemoni karo tak takoni warga asli apa udu. Nah, kan harus sisan silaturahmi ngono, Lur. Yo saiki tanya aku, Lur. Ane elek temen iki, Lur. Pemerintah iki desa iki. Asane wong. Ari, tekan sih. Apa berapa tahun? Gut. Anu, saiki biasa tekok wae sing masjid kae sik anu hasil tekok omahe. Sapa mu? Mas Pur, Taman Sari dusun piro? Dusun loro sik hasil tekok metu. Tekok kena. Penasaran iki, nah ketenan opo iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, kula jeneng Rat. Nggih, pilihane Mas Pur sing pundi nggih, Mas? Mas Pur sing pundi nggih? Mas Pur sing dagang bakso, Mas. Mas Pur dagang bakso. Oh iya Bloburi ono. Omahe yo. Mas. Omahe. Nggih. Nah, iki kuwi awakmu terus kan ada pertigaan to kayak belok kanan. Nah, saka kono nek saka kuwi rong omah. Rong omah sing belah tengen enek wit nganune wit palem nih. Ngono kuwi. Sun nggih, Mas. Nggih. Monggo, Mas. Yo. Sunah. Nggih. Matur suwun nggih niki nggih. Oh, nggih. Dagang gak dewe kuwi. Anu sing abang iki gobake. Iki lho, belakang wong era. Kita udah nyampe di anu, Lur. Ini ngarep enak wong. Assalamualaikum. Gono to jero to sor. Jalan to, tok bisa. Anwul. Mas.